Bismillahirrahmanirrahim. Kitab kami Taurati utawi iki iku kitab kang telah pira-pira hukum sisi Alkitab utawi kitab lugaten dalam mungguh lugat masdar bimakna dhammi kelawan ngumpulake wal jam'u tegese ngumpulake istilahan lan utawi kitab istilahan wal jami'in utawi wal jami'it tegese ngumpulake istilahan utawi kitab dalem istilah iku semenaran ijisin kedhe jenis minal akam kang tetep saking pira-pira hukum amal bab wonten utawi bab iku pas mengko aran kedhe warna mima saking perkara dal kang manjing apa ma tahta dalikal jinsin dalem nisare mengkon jenis watara utawi lapatara bifatita iklan fatita lugaten dalem lugat iku ana dafat bersih pemasaran lan ono pun utawi tawaran dalem syarak iku fafia mengko iku tetep ing dalem tawarah tafsir utawi pira-pira tafsir iku kasiratun kang akeh minha kang iku tetep setengah saking tafsir kaulum utawi dawuh ulama iku fi'lu mang lakoni perkara tustabau kang den wenangake biya kelawan ma apa salat ain min wuduin tegese saking wudu wa guslin lan atus tayamum aizalatin najasatan lan ngilangin najis amma tuharatun pundal utawi lakadoro bidomi lan lumeto ikut mengkaran di bagian ma'i kedua sekarin banyu wal makan dalam sangsan ana pal mau banyu alatan dadi alat ditaharati marang sesuci statroda maring nyusuli gunung sapa statroda krana nyusuli gunung sapa istatroda mongko nyusuli gunung sapa musannif ing sanef lian wahil miyai kedhe pira-pira warna pira-pira banyu fakol mongko dawe ing sanef almiyau utawi pira fakola mongko dawuh sapa ing sanef almiyau pira-pira banyu alati rupane almiyah almiyahu pira-pira banyu alati iku almiyahu pira-pira banyu almiyah utawi pira-pira banyu rupane alati rupane almiyah ya juzu kang wenang apa ya suci kesisa apa tiru sesuci biha kelana apa sab umiyain pitu pira-pira banyu mau samai banyu langit ain najilu terus banyu kang temurun minha saking asama wawan tai mau sama ikal matur banyu hutan wa maul bahrin banyu banyu segara ail milhu tegese kang asin wa mauna banyu bengawan ail hulu tegese kang tawar wa maul banyu sumur wa maul lain banyu sumur wa maul banyu es wa maul barati lan banyu mbun wa ya jemaulan kumpulake hadi sabata ing iki pitu kau luka pengucap sira rupane ma perkara najala kang temurun apa ma minasama saking langit au napa utaw rupane manazala minasama wa napa minal ardi dawa manazala minasama wa napa minal ardi maknane ma perkara najala kang temurun apa ma minasama saking langit au napa utawa temurun apa ma minasama saking ona pa utawa nyumber apa ma minal ardi saking bumi ala sifat atas yang dimin sifat kana kan dimin apa sifat min asil ilqati saking asal kedadiane semal miau nuli utawi pira-pira banyu ikutan kosmu dadi panduman almiah ala arbaati alsamin ngatas papat pira-pira panduman atu utawi salah sisine ismen ikutan banyu kang suci salah sijine utawi salah sijine kismen utawi salah sijine kisman tohar balik nanti kesamin arbaati aksamin
Dua utawi salah siji ni arbaatu aksamin iku tawir banyu kang suci fi nafsin dalam awak dhewe tawir mutawir nutur kang misake liga irman salian tawir ga irma kurun kang ora makurake apa sing malu ambil gunake tawir wa tawir ma banyu al mutlaqon kang mutlak an qaidin saking watasan lajimin kang tetep fala yuru mangko ora bayan ni al qaid apal qaid watasan al munfaku kang kepecat kamil biri kaya banyu sumur fi kaunin dalem onone maul biri ku mutlak. Masan tay kang window iku tayen banyu kang suci fi nafsin dalam awak dhewe tayen mutahen tur kang dicake ligo iri maring saling tayen makron kang den makrake apa istimewa ulah berguna tayen badani dalam awak lafi saupi orang dalam dodet wa tay tayen banyu al musama kang den manasake al musawan tegese kang panah fi taksiri samsi lan oleh nglabet srengenge fi dalam tayen wa inam yurau lan angin mestine den makrake caraan dalam syarat bikutur wa inam yurau lan angin mestine den makrake apa tohir caraan dalam syariat bikuterin dalam pajajan harin kang panas inan dalam wadam untuk bain kang nerima bepalon ilai nada ini angin wada saking masalan perak lisafal jawari mamarin bersih jarimi nada ini wadah berutan dalam melikone adem jalat mongko ilang polkot wadah berutan dalam melikone adem apa majalat buat jalan mongko ilang pol karatu makro fatar lan milih sapa Nawawi Imam Nawawi adamal karati ing ora ana makruh iku mutlak ayu kraun tenak mutlakon kelawan mutlak ayu kraun tenak ayu mutlakon utawi kang mutlak Saman balani waktaro an-Nawawiyu adamul qarati waktaro lan milih sapa Nawawi Imam Nawawi adamal qarati ing ora ana makruh iku mutlakon mutlak ayu mutlakon kelawan mutlak ayu kraun tenak aidan hal malih apa saditu sawanat panas wa burdatilan adam wal kismun tawi manteman asal isu kang kaping 3 iku tahirun Al-Kismun dari Banduman Inam ayukraulan Inafsin dalam bawah itu walkis musalis Kismun dari Banduman asal isu kang kaping 3 iku tahun banyu kang suci fi nafsin dalam awak dhewe tahir gairu tahurin gairu mutahin kang orang sake li gairi maring salian tahir wa tahir kal mau banyu al mustaqmal kang wis dimenake fi rafi atasin dalam ilangi atas au jilatin najin tau ilangi najis in lam yatawir lamun ora owa apa in lam yatawir lamun ora owa apa mak malam jajil lan ora ketambah pas nu timbangane mak badan bisa linten dadi kepisahe mak ama sang perkara kang timu apa mak dak dibaring dalam sawise milang-milang perkara ya tasarabu kang nyampuri kang nyampuri apa mak al maksud ya tasarabu kang bahasa apa mak al maksud kang Yata syarabu kang nesep apa ma al maksul kang den wasil minal ma'i sing banyu. Yata syarabu kurang. Apa yata syarabu perkara kang den wasil al maksul kang Saman balani ba'da tibarima ing dalem ing dalem sakwise dadi kepisahe maaf. Ing dalem sakwise Dak dibariman dalam sakwise milang-milang perkara yata sarabu kang nyampuri yata sarabu kang nyesep ing mak apal maksulu kang
perkara kang den waso minal ma'i sanging banyu wal mutawayirun tawi banyu kawah ai wa minadal kismi teges lan iku tetep setengah saking iki paneman al ma'u tawi banyu al mutawiru kang wa apa aku sabayi salah siji berbeda sebate mak bima kelang perkara ibisan teges kelang suci wala tau kang nyocok kang nyampuri apa mak ing mak minat tahirati sing perkara kang suci tak koyo minat kelang tahirati minat tahirati kelan perkara kang suci minat tahirati saking perkara kang suci piro-piro mengetahui roti saking pira-pira perkara kang suci tawayuran kawan wah yang melakukan nyegah bahwa tawayur telaka ismil ma'ing telaka arang banyu alain tasemak fa'inna mungko sunma iku tawurun banyu kang suci gairu tawurun kang ngoroncake iku isan kang bangsa panjendria kana ana apa tawiru wa dirian topong kira-kira kaane talata koyo nyento campur lima iklan banyu Filma iklan banyu apa ma perkara iwafiku kang nyocoki apa ma ing mak fisafati ing dalem pira-pira sifate mak kama iwati kaya banyu mawar almun qada'i hati kang pekot anggone wal ma ilan tawi banyu al mustakmali kang wal ma'i lan tawi banyu nggak usah utawi wal ma'i lan banyu al mustakmali kang wis digunakake fa in lam yamna mongko lamun ora nyegah apa tawir telaka ismil ma'ing ing telaka arang banyu alain tasemak bian karena kelawan gambar yen to ana apa tawir kelawan pitulil gambare bian kana kelawan gambare yen to ana tawir ron kelawan wah bitahire kelawan perkara kang suci iku bian kana ondaleni bian kana kelawan gambare yen to ana apa tawiru owah tawayuruhu ngawahi mak pito tawayuruhu owahi mak pito iri kelawan perkara kang suci yasiron kang kita iku yasiron kite au bima utawa kelawan perkara yuwafiku kang nyocoki apa mak ing mak almau yafiku kang nyocoki apa mak almau ing banyu fisawatin almaa banyu fisawatin dalam pira-pira sebate mak aku diro lan den kira-kira apa mak muhalifan alih perkara kang layan walam yuhayi ruhulan ora ngawahi apa mak ing mak pala lupa mongko ora tetel apa mak tauriyatahu ing sifat suci mak fi huma dalam dalam sakwise dadi kebiasaan mak mutahirun terkang jake lipu bahwa mengkau tawi mak mutahirun terkang nyucake ligairi maring saliyane mak wah taro jalan dan jabake sapa musane fikoli wah taro jalan jabake sapa musane fikoli kang tawe kang sana rupana olah taun mutahiri tawa olah taun mutahiri maknane olah tau kang nyampuri apa mak ing mak mutahiri saking perkara kang suci al mujawir kang nyandingi laha maring mak lahu maring mak fa innahu mongko sedina iku bagian tetep Allah tauriyata dihi ing sifat suci mak walau kan dan semangsane ana apa tawiru wah kasiran kang akeh kasiran iku kasiran akeh wakadalan kaya mengkono kok almutawiru tabani kang wa bima haliti kelawan perkara kang nyampuri lais dakni kang ora semuke alma'u tawi banyu anu saking haliti lais dakni kang ora semuke alma'a ing banyu anu saking haliti ta ini kaya anu patulupun kang walma lais dakni opo alma'u lais dakni kang ora semuke apa alma'u banyu bisa kemoliti kata ini kayak untuk atul bulan hanggang ngamal perkara fima korin del mana ni mau kiri iku buat tul bulan hanggang ngamal perkara fima korin del Fima kori kang tetep ing dalem nggon tetepe mak wa mawarin lan nggon makune mak wal mutawirun banyu kang wah bitulil misi lan
suwene muksi lan suwene man fa innahu mangko sunna ku tahurun banyu kang suci turun cake malik semuntawi man arabi kang kaping papat mau najis banyu najis mutan najisun teges banyu kang kena najis wa utawi man najis kesmane rempaneman dua utawi salah sini kismen dikolim banyu kang setitik wa utawi man najis rupane alladzi banyu halat kang manjing fa innahu mangko sunna iku najisatun najis. Tau yiru lawan wa amlau tau yarab wada uga apa aladi amlau tau ora tau yiru wahulan utawi aladi aywal halu tekesen tawi tingkah iku anahu satuna aladi mau banyu dunal pelata ini sanda berang pula Ustaz nulang dan jabake min hadal kismi saking iki manduan almaitatu batang apa almaitatu batang rupane alati almiyah ladama kang ora ana getik maujud laha maring mak sailun kang mil laha maring mak laha maring almaitah sailun kang mili inda koslian dalem nalikane matinit inda koslian dalem nalikane matine alati ausaki udwin tawa nyigar anggota minha saking asama katubabi kaya laler inlam tutroh lamun ora den jempulake apa alati ngalati fi inlam tutroh lamun ora lamun ora den cemplungake apa alat kang den cemplungake apa inlam tutroh lamun ora den cemplungake ing alati inlam tutroh lamun ora den cemplungake apa alati fi indal maladi wa tam tuwayiru lan ora apa alati apa walam tu wairu lan orang ngawahake apa lati ngalati wakadalan ku kaya mengkunu akadan lan ku kaya mengkunu akadalan ku kaya mengkunu najasa tu tapi najasa wakadalan ku kaya mengkunu Wakadalan iku kaya mengkunu Wakadalan iku kaya mengkunu almaita anajasa utawi najasake rupana lati najasa layut ribuak kang ora nyegah apa lagi layut ribuah kang ora mu ing alati tak aladi sampean layut ribuah kang ora nemu apa alati ngalati layut ribuah kang ora nemu ing alati apa tarfu penting mata fakulun kang ora fakulun ka apa tarfu penting mata fakulun saben-saben suci min huma saking
Al-maita lan najasa utawi ora najasake. Al-ma'u utawi banyu wa istasnul den jabake dan Serani malih. fakulun sama balani fakulun. Mongko fakulun min huma iku sama balani. Fakulun mongko utawi fakulun mongko saben-saben suci minha saking Min minhuma huma saking asama layu najisin utawi ora najisake apa kulun almaat utawi banyu minhuma saking almaitah layu najisin ora najisake apa kulun almau banyu wastasnun almaia ing perkara kang jawar wa istarnul den jabake dan almalai waswaran pira-pira contoh matkurun kang den matkuroten pira-pira kang den disebutake film mabusudate ing dalam kitab kang den jembarake keterangane wa asyara lan paring isara sapa sunat fil ismi maring panduman asane kang kaping pindho minal kismi saking panduman arabi kang kaping papat bikauli iklan dawe kunsunif au kana utawa ana apa mak kasiron akeh kulata ini rong kula faksara mongko utawi luwe akeh faksara mongko luwe akeh patagoyara mongko owa apa mak kuyasiron kita yasiran gak usah tarkib. yasiron kelawan kita kasiron tawa akeh wal kulaten dawe rongkola ikong sumiati reten mangkatus gati sumiatin mangkatus gati bagdadian kang badat takoriban kelawan nironi bilasain dalam kaul kang oleh sahih fihi men dalam sumiati reten lan takrib wari telu lan kati al bagdadi kang badat wari telu lan kati al bagdadi kang wari telu tawi kati al bagdadi kang badat indan Nawawi indal mungkin Imam Nawawi kumatun dados masamian niatun lan 8 wa isruna lan 20 apa dirhami wa arbaati asba'i dirhaman lan papat prapitune dirham wa taro Aman balani wa arba'atu asba'i dirhaman lan papat mudhaf ilaih wa arba'atu asba'i dirhamin lan papat arba'atu asba'i dirhamin lan papat prapitune dirham wa tarakalan tinggal sabal musannif isman ing panduman homisan kang kaping kang kaping 5 wa ahwan tawi kisman homisan iku al mau banyu al muta iri kang suci al haram kang haram kal wudu kaya wudu bima klan perkara bima in klan banyu maksudin kang den gosok musabalen tawa kang den ngombe li supim musabalen tawa kang den musabalen utawa kang den maksudin kang den gosok musabalen tawa utawa kang den cawisake lisur pimaring ngombe. Kitab kami taharati tawi iki kitab kang pira-pira hukume sesuci wah
Bahasa Indonesia Roni. Kitab kami Taharati, kitab menerangkan tentang hukum-hukum suci wal kitab lughatan masdaran bima'na dhammi wal jam'i wastilahan ismun li jinsin minal akami. Dan kitab menurut bahasa itu masdar dengan makna mengumpulkan, dan menurut istilah itu nama bagi jenis dari beberapa hukum. Mal babu fasmun lil nau'in mimma dahola tahta dalikal jinsin wa Tahta dalikal jinsi. Itu nama bagi macam perkara yang masuk di bawah jenis. Wa taharatu bi fatita'il watan anadafatu wa masar'an fa fiha tafasiru kasiratan minha kasiratun. Dan adapun fatwara dengan fathah itu menurut bahasa itu bersih, dan adapun menurut syariat itu di dalamnya banyak penafsiran. Minha qauluhum fi'lu ma tustabahu biha salata aimin wudu'in wa ghuslin asolatu aimin wudu'in wa ghuslin wa tayammumin wa izlatin najasin amatuharatu bidami. Dan di antara kata ulama itu melakukan perkara yang diperbolehkan, yaitu yakni sholat, yakni dari wudu, mandi, tayamum, dan menghilangkan najis. Amatuharatu bidami fasmun bagi al-ma'i wala makana alatan litarati istatrotam wala makana alma'u alatan litarati istatrotam saniful anwa'il miyahi. Dan adapun fatwara dengan domiato itu nama bagi semua sisa air, dan jika air itu dibuat untuk alat bersuci, maka Hakim Sunnah melanjutkan perkataannya beberapa air. Faqala al-miyahu alatan yajuzu ayasiru atatiru biha sab'u miyahin. Dengan perkataan Hakim Sunnah, beberapa air yang boleh yakni sah digunakan untuk bersuci, yaitu ada 7 air. Ma'u sama'i ainazilu minha wa huwa al-mataru wa ma'ul bahri al-hulwu ma'ul nahri al-hulwu ma'ul baradi Wa ma Ma'u sama'i ainazilu minha wa huwa al-mataru wa ma'ul bahri al-hulwu ma'ul nahri wa milku wa ma'un nahri al-hulwu wa ma'ul baradi wa ma'ul bahri wa ma'ul aini wa ma'ul salji wa ma'ul bi'ri wa ma'ul aini wa ma'ul salji wa ma'ul baradi, yaitu air langit, yaitu air yang turun dari langit seperti air laut, seperti air hujan, air laut, air sungai, air sumur, air sumber, air es, air embun. Majma'u hadis sebuah taqauluka man nazala minas sama'i wa naba minal ardi ala isbati kana min aslil bilqati. 7 air itu terkumpul pada ungkapanku perkara yang turun dari langit atau bersumber dari bumi atas sifat asal kejadiannya. Jemal miyahu dan kosimu ala arba'ati yang samin. Kemudian air itu dibagi menjadi 4 bagian. Dua tayrun fi nafsihi mutayrun li ghairi ghair makruhan istimaluhu wa huwal ma'u al-mutlaqu. Salah satunya itu air yang suci pada zatnya, meskipun pada selainnya, dan tidak dimakrufkan kegunaannya pada badan. Salah satunya itu air yang suci pada zatnya, mensuci pada selainnya, dan tidak dimakrufkan kegunaannya. Wa wal ma'u al-mutlaqan qaidin lazimun fala yadurru al-qaidan munfaku kama il-bi'ri fi kauni mutlaqan. Dan air itu air yang mutlak dari batasan yang tidak tetap, maka tidak masalah dari batasan yang tidak tetap, seperti air di sumur pada dasarnya itu mutlak. Wasani tahirun fi nafsi mutahirun li ghairi makruhun istimalu fil badani la fi saubi. Dan yang kedua,
Dan yang kedua itu air yang suci pada zatnya, suci pada selainnya, dan tidak dimakan kegunaannya fil badani, pada badan bukan pada bagian. Wa huwa al-ma'u al-musammasu al-musawani bitasiri syamsi fihi wa innama ikrahu syar'an bikudrin harin fi ina'in tobain ilaina daini lisofal jawa ilaina daini lisofal jawarihima. Dan air itu air yang dipanaskan dengan terik sinar matahari dan dimakruhkan menurut syariat dengan pada daerah yang panas pada dalam wadah yang diproses kecuali wadah yang terbuat dari emas dan perak, karena bersihnya benda itu wa ida buruda zalat al-karatu hatara nawawi wa adamal karawati mutlaqan, dan dimakruh dan jika air itu menjadi terima karena kemakruhannya, dan Imam Nawawi memilih tidak ada kemakruhan secara mutlak, dan makruh juga air yang sangat panas dan air sangat dingin. Wal qismu asalisu tahirun fi nafsihi wa ghairu tahirin li ghairihi, dan pembagian ketiga itu air yang suci pada zatnya, tidak mencampur pada selainnya. Bahwa al-ma'u al-musta'malu fi raf'i hadasin aw zalatin najasin illam yataghayyar wa lam yazid wasnuhu dan fisalihi amma kana ba'da dibarima yatasarabu al-masulu min al-ma'i. Wal qismu salis. Dan pembagian ketiga itu air yang suci pada zatnya, tidak mencampur pada selainnya. Bahwa al-ma'u al-musta'malu fi raf'i hadasin aw zalatin najasin illam yataghayyar wa lam yazid fasbuhu dan fisaliya makana ba'da dibarima yatarsabu al-masulu minal ma'i. Dan air yang mutlak yang sudah digunakan untuk menghilangkan atas nama jika air itu tidak berubah dan tidak tambah timbangannya setelah terpisahnya air dengan perkara, dan setelah memperhitungkan perkara yang diserap dari perkara yang dibasuh oleh air. Wal mutahiru ay wa minal qismi al-ma'u al-mutahiru atu safi bi ma'i bisyai'in wala tahu minatahirati tawayyuran yang mena'u telaqa isma'i alaihi. Dan air yang berubah pada pembagian ini, air yang berubah pada salah satu sifat air dengan perkara yang mencampurinya dengan perkara yang suci, yang berubah tidak mencegah mutlaknya nama air atas air fa innahu tahirun ghairu tahurin hisyan kana atau ghairu au takdirian. Maka sungguhnya air itu suci, tidak mensucikan baik perubahannya bisa dilihat dengan panca indera atau kira-kira. Kanitalata bima'in man yafiqu fi sifati kama ilwatian mengkad irayati wal ma'u al-musta'malu wal ma'i al-musta'mali, seperti tercampurnya air dengan perkara yang mencocoki air dalam sifat air, seperti air mawar yang hilang aromanya. Wal ma'u al-musta'malu fa in lam yamna itlaqa ismul ma'i alaihi bi an kana taghayyuruhu bi tahiri yasiran au bi ma yuhiqu al-ma'u bi sifatihi. Dan air yang sudah digunakan, maka jika tidak mencegah mutlaknya nama air atas air dengan gambaran perubahan air dengan perkara yang suci itu sedikit atau dengan perkara yang mencocoki air pada sifat-sifat air. Fakudira muhalifan alam yughayyiru fala yaslubu tahuriyatahu fahuwa mutahhirun li ghairihi. Dan dikira-kirakan dari perkara yang berbeda dan tidak
dan tidak berubah, maka tidak hilang sifat sucinya air. Sucinya air maka tidak berubah sifat sucinya air. Maka air itu suci, mencucikan pada selainnya. Wa taraja bi qauli qala tawani tahiri al-musawwiri laha fa innahu bakin ala tauriyatuhu walau kan ala tauriyatahu walau berarti ala ala tauriyatihi walau kana atau ghairu kasiran fakadal mutawiru bi muhalitil yasdaqni al-ma'u anhu kata ini wa tuhlu bi wama fi maqari wa marihi. Dan yang Sunnah berkata dengan perkataannya tercampurnya air dengan perkara yang suci itu yang berdampingan dengannya, maka sungguhnya air itu tetap atas sifat sucinya air. Dan jika ada perubahan yang banyak dan seperti perubahan dengan perkara yang suci dengan perkara yang campur tidak bisa terpisah oleh air, seperti lumpur dan lumut dan perkara dan tempat berhentinya air dan tempat mengalirnya air dan tempat berhentinya air. Wah al-mutahhiru bitulil miksi fa innahu tahurun. Dan air yang berubah dengan sebab lamanya diam, maka sungguhnya air itu suci, mensucikan. Bahwa wal qismu arabi'u najisun aymutan najisun. Dan pembagian yang keempat itu air yang menajiskan. Wa huwa qismani aduha qalilun wa huwa alladhi halat fihi taghayyurun amla. Fihi najasatun hilang. Fihi halat fihi najasatun taghayyara amla. Dan air itu air yang kurang dari 2 kula dan dibagi menjadi 2 bagian. Salah satunya air yang sedikit yang terkena najis, baik berubah atau tidak. Wawa ilmilhu annahu ma'u ilmilhu wa huwa ay wal halu annahu ma'u dunal kulataini. Dan air itu yang kurang dari 2 kula. Wa istasna min hadzal qismi allati min hadzal qismi al-maitatu allati la dama laha sailun anhu kulataini usak laha sailun
laha sailun kot laha Kot kot lahu inda kot inda kot lihi au saki udwin inda kot liha inda kot laha au sak inda kot liha au saki udwin minha kadzubabi in lam tutroh fihi. Dan kecualikan dari pembagian ini bangkai yang tidak ada darah yang mengalir ketika matinya terbelah anggota, ketika mati atau terbelah anggota badannya, seperti lalat jika tidak merubah sifat sucinya air maka tidak merubah sifat sucinya air. walam tughayyiru wa berarti Lam tughayyiru wa kada najasatu allati la yadrikuha atau fakulun minha la yunajisu alma'u wa yustasna la yunajisu alma'i'a, dan tidak merubah sifat air dan begitu juga najis itu tidak merubah sifat yang tidak bisa dilihat oleh mata, seperti keduanya itu tidak menajiskan astasna aidan suwadon madkurotin fil mabsutatin dan fil mabsutati dan dikecualikan juga dari contoh-contoh yang disebutkan di dalam kitab yang luas keterangannya. Wa asyara lil qismi arabi'i biqaulihi au kana kasiran kulataini fa aksara fataghayyara yasiran au kasiran. Dan misalnya memberikan isyarat pada pembagian kedua dari pembagian keempat dengan perkataannya air yang banyak pula atau lebih, maka baik perubahannya sedikit atau banyak. Wal kulataini hum sumiati ritalin bagdadian taqriban fil asai fihima. Dan dua kola itu 500 kati negeri Baghdad menurut Imam, dan dikira-kirakan dalam kol yang lebih sahih, Pak. Waritalu al-Baghdadi indan Nawawiyu mi'atun wa saminiyatun wa asyara wa isruna dirhaman wa arba'atu asba'i dirhamin. Dan kati menurut Imam Nawawi itu 128 dirham atau 4/7 dirham. Wataroka al-musannifu isman khamisan wa huwa al-ma'u al-mutawwiru al-haramu kal-wudu'i bi ma'in maksubin au musabbalin bisurbi.
dan Kiamson knife dan Kiamson knife dan Kiamson dan Kiamson meninggalkan pembagian kelima, dan air itu air yang suci, yang haram digunakan untuk wudhu dengan air yang digosok atau air yang disediakan untuk minum.